tong atiah mene kok durung teko. Teng pundi? Kula madosi sinten? Wong kliwon niku bapak kula kok dipadosi ngoten lho. Yang kencanan ki apa ora tau ngatekke ngono lho janjane. Wayahe, wayahe. Wayahe rasan-rasan. Kok wayahe rasan-rasan sendiri rasane iki sapa? Aku iki ngerti nek kowe ngrasane aku. Dadi wong kok baperan. Sapa baperan? Kowe kuwi. Lho, wong lanang saiki iki nek ora baperan, kuwi ora payu. Contohnya MC ini mau nak rata peran, ya rata payu. Jadi kudu dibuli sik dan payu. Ternyata ini lho, kowe iki kurang nduwe rasa syukur piye karo aku. Saatase aku kok gelem karo kowe iku kudune kowe iki wong bersyukur, kudune seneng atine. Aku sing kudu bersyukur. Lho lho lho. Nek kok iki aku kudu bersyukur. Lah sing tak banggake sapa kowe iki apamu? Elek kuwi gondi, ganteng aku duwe. Ganteng. Gagah aku duwe. Melarat aku yo duwe. Keset aku yo duwe. Lah iki aku engko ngendi ngono lho. Lara kurang to kaya aku iki. Kira-kira nek ora gelem karo aku ki sing ngantri wong sak mrene mbane iki. Ngantri karo aku kabeh. Wong sak mrene mbane iki ngantri ame etok kowe. Lah iya to, ora wedok ora lanang iki do seneng karo aku. Lah kok pede men. Kok pede men piye to? Iki nek nganggo ngono iki kok ayu banget. Lah kowe keduren. Lah kok disenani. Dadi wong mbok rasa seneng rasa-rasa. Jenenge wong nek lagi kencan kuwi telat biasa. Lah kowe kok ora tak rasani ra payu. Oh iya. Iya ta kowe. Matur nuwun. Ora ning ngene lho, kowe iki kudune ya rada sabar sithik. Lah aku iki kurang sabar piye? Wong aku kuwi nganggur kowe keter piye? Nganggur nganti repot aku. Nah ya kudune kowe iki ya nyambut gawe. Nganggur kok keter. Aku iki kangen banget ya karo kowe. Ah. Suwe ra tok iki lho ya kepiye? Umpamane umpamane aku kene to. Kowe petuk aku ning ngene. Melati. Mawa cepet. Oh. Aku madhepe rene. Heeh. Melati. Sopo? Eh, iki sing nyeloki aku. Oh, sing nyeloki kowe ning kono. Ambo. Lah jare kok kaya aku ora ngerti kok madhep rono. Melati. Nolet, nolet dengan perasaan. Kok sik baleni. Melati. Nah. Kang Sukro. Kang. Kok bisa nak? Kang. Betul kita langsung melati ya ampun. Kowe kok mau ngarep mati wae kan mau. Mati piye kowe? Kowe jero ngak jero rapi ya. Melati. Ning papan iki kan tak buktek enak aku iki tresno tenan karo kowe. Paribasan ana wong wedok liya sing ayune ngumpul iku. Aku ora bakal kenggo. Mergo tresnamu ki nggurung karo kowe. Yen ngono ya kok dibuktekke ra ngomong tok. Ya nek tak buktekke ning kene ya pekewo to apa ya arep cendol dawet ning kene iki kok iso. Lah ya mbok ya etok-etoke wong awake dhewe iki ning taman mbok ya sing romantis sing mesra ngono. Sinawang ta tan bosane ora mencari ayu abu mana maksud tuh? Lah ya wong aku mbok tinggal nggo nikwe ning taman kesuwen ya aku masuk angin. Nyawa apa? Wong ayu aleman. Serane jelas hubungan apa ya? Pengen mau biye? Tak mau kok ngetroi wae. Reko sota lakonane. Paling pasan reko sota lakonane mergo kabeh iki nggo kowe, Mas.
anggaraku itu nyawang wong na yulang bimu apa mati ya kuis kuro anggar tresna kumbo tompo aku kurung kandamu ra bakal nesu. Tenang. Ning ngoten kuwi omong apa eneng iki? Jujur karo aku. Ene kan. Iki. Tenang ra nesu. Yo ora tau ngapa aku nesu karo kowe. Mergo kowe iki kok kok iso sing paling tak tresnani apa ya tak nesoni. Aku mau naik bongkong, gak tinggal lumo. Kok iso sapa? Kuset to. Terus sebabe opo anane aku karo kowe ra iso dadi siji meneh? Kowe ngerti. Rikala bapakku nyalonke dadi lurah. Bapakmu ora nyuyung karo bapakku. Jalaran iki bapakku. Mangga awake dhewe supaya medhok susah banget tresno iki, Kak. Kak. Yen ngono aku njaluk pamit. Lati. Yen mung perkara kuwi. Kuwi ora ono sambungan antarané aku karo kowe. Mergo kabeh kuwi ndek hak kowe pilihan dhewe. Bapakmu kuwi wis tuwa. Kudune ora duweni pikiran sing kaya ngono kuwi. Lah kok dhewe yo kok ngerti to. Aku karo kowe
kuwi wis dibawa aku nang warga. Yen kowe iki calon bojoku. Aku ngerti, Kang. Nanging kahanane kaya mangkene. Yen kok pilih aku tetep pilih bapakku. Waduh. Kuwi aja katut milih kali. Kuwi iki kudu diajak-ajak. Yen kowe jelema dadi bojoku. Tetap. Oh, ini emang dulu aja bosku setrum. Maksudnya ini
Karo si Bapak Romping kuwi lho. Lah iku marai ku lho. Duh, jenengan iki atase kono ki wong keturunan Cina. Nggih. Menang. Lah niku kok aku ki pribumi asli wong kene. Ngeten lho, Dara. Niku kula genake, bener kula niku nyambut damel tuku jenengan. Ning Dara Romping anu nika lumrah kali warga. Nah jenengan nanti kepatene mboten tau teko. Kepatiran. Lho kowe iki ana apa jute kamu? Lho apa layak langsung mati ora nyalami. Lah. Itu mati nyalami. Kono foto ape iki? Lho kok boten? Heeh. Pesane sing iki jenengan rondo ya ora teko bunda. Teko. Edang sing perlu aku duwe dange sampean bugi lho. Heeh. Lange kok blas rondo. Iku jenengan aku kok welek to. Mboten sah dadak kecake dhuwit dihubungke ditung padha mboten sah. Jenengan ya tetep ngeyel ae kok. Jeneng aku belum meneh ku siji. Apa? Calon besanku ki lho. Nggih. Sapa? Dalange sumono. Nggih. Lah kok ora gelem dukung aku? Wah, kleru iki. Kleru malah dukung. Jarene netral. Ini gue kayak netral tenan nopo orang. Ah, macam mana? Nek kayak dukung aku ora bakal kalah. Oke. Oh no. Sebabnya kayak di masa oke. Oke. Sen final untuk sanggar ini mau oke. Paling murah lah yang tiga karo bini dong. Oke no. Mata itu jenenge. Uwe aku yang gerombol di dalam ini tak pedot. Aku surat si dobi sana karo bini. Oke. Aku yang tak pedot di sana. Mo. Aneh jenenge. Kita si dobi sana. Di sana. Masak nopo. Masak nopo. Itu kalah kalah sana. Bisa mo. Aku abrak ana kok gak iki sukses yo. Atau sukses rupo kowe kok. Wis cari yo. Nek nek nganti apa si Supro wani-wani ngateri anakku meneh. Oh, nggih. Penale. Eh, ora iki. Nah, sik. Ayo dicer. Ayo dikabari karo tombo-tombo teparo nek aku besanan karo dalange Sumo kuwi tak pendek. Tak batalke. Batalke. Oh, boleh bisa nyanyi. Susah ngopo? Kok dadak susah iki kok? Liyane Sukro iki cowok kene iki sak penting kan. Ya bapak lah. Aturan nek mung dibagon. Mboten, bapak niku lak nggih pernah ngertos yen Tresno kula niku ming kagem Kang Sukro. Alah kuwi mudah dilupakan santai wae. Mulai tiyang. Pakai pakai kominfo pakai takut takut. Nah, ini kira-kira Pak Isnan ini ngepek mati kuyo belum. Neng sayangnya anak Ewi gok kabe. Ini anak Ewi tanya. Dora, nek kue ini orang sah semelang dan mungkin kroki malah minggu kue rotasi bagi gantulan kue lali kue tenang kue. Kue pokoknya ini ngomah, kurang nol yang gede. Nek syukur apa ini? Oke, siap. Oke, Pada kita di sini, di Bapak. Oke, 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 Bapak